Kula niku wau nonton wayang, adegane niku Antarja kaliyan Kresna. Lah ingkang dados kageting ati kula menika, lah kok Kresna muni ngeten. Antarja, yen to kowe sithik-sithik njagake wong tuamu, yen kowe sithik-sithik gumantung saka bapak ibumu. Oh alah Antarja, Antarja ora beda kowe karo Cempe. Cempe anakan wedhus kae lho Antarja. Cempe anakan wedhus kae ngalor ngidul mung tansah melu wong tuane melu mboke. Mboke mangan melu mangan, mboke ngombe melu ngombe, mboke munggah gunung melu munggah gunung. Babonane nyemplung banyu, melu nyemplung banyu. Babonane kekubang ana ing lendhet melu. Lah, apa kowe gelem dipadake Cempe kae Antarja? Kowe iki anak menungsa kowe dudu Cempe Antarja. Mula nggonmu budidaya saka gegayuhanmu kuwi kowe aja kaya Cempe. Ning yen tak pikir-pikir malah apik Cempene lho Antarja. Apik Cempene, apik Cempene. Cempe kae lho anak wedhus kae, gedhe sithike wae, kae wis ora njagake wong tuane. Wis ora gumantung saka mbok-mbokane saka babonane Antarja. Cempe kae gedhe sithik iso golek pangan raketang suket sak barang-barang. Nanging sak ora-orane wis ora ngrekasake wong tuane. Lah kowe kuwi menungsa Antarja. Kowe iki menungsa ge anak satriya. Yen to pikiran mestine pikiran luwih jembar, yen to kepinteran mestine kowe luwih akeh tinimbangane Cempe. Wah lah dalah. Antarja. Tek gelem-gelemen kowe iki padha derajatmu karo Cempe anak wedhus kae. Lah menawi anggen kula mendhet surasaning rembuge wau dados ego practical utawi budidayaning menungsa menika kedah wiyar selawasing menungsa menika tasih gadah akal pikiran kaprayogiaken bilih menungsa menika tansah budidaya karahayaning gesang. Matur sembah nuwun.